Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wa la taqul qad ghadat arbabuhu wa fanat idh man yarid نهل علم بالمنى صدر فشمر العزم في نيل العلوم ومل عن الدني وصف الذهن والفكرة ولا تقل لن ojo ngucap sawa sira qad ghadat taman was lunga. Ya teman wis lunga idhahabat ya arbabuhu sapa pira-pira pakare ngelmu wafanat lan mus ilang izman krana utawi sak temene wong yarid ya, kang izman utawi krana sapane wong yarid iku ya mundut banyu nahla ilmen ing nggon sumbering ilmu saudara diwalekno saudara mongko bakal dadi ning ngarepan ya dadi unggul nggih sapa wong bil muna kelawan apa sing dadi diwalekno ya bil muna kelawan apa kang dikarepaken fasyamir mongko nyincingno sira ngerti nyincingno ya iki nyincing pakaian iki lho nyincingno sira al azma ing tekad fi nailil ulumi ing dalem oleh meroleh ilmu wamil lan mengo sira anidani saking perkara kang asor perkara sing perkara yang hina nggih perkara yang hina wasofi lan bersihno sira azhina ing pikiran wal fikara lan ing pira-pira ya pikiran ya azhina ing otak wal fikara lan pira-pira pikiran ngono ya. Jadi nggih iki beliau ngendikan nggih jadi aja sampai putus asa terus bariku aja ngomong sing duwe ilmu sing wong hebat-hebat iku wis lunga wis gak mungkin dihasilkan sekarang. Ya, kita ndak mungkin dadi wong sing jos-jos kaya ngono kuwi. Nah, aja sampai putus asa kaya ngono kuwi. Nggih. Ya, wala taqul qad ghadat arbabuhu wa fanat. Ya, wala taqul qad ghadat arbabuhu. La taqul qad dhahabat arbabuhu. Kullu man sara ala darbil wasal, ala darbi wasal. Nah, niku ning lamnya Ibnul Wardi ya. Jadi aja sampai kamu nggih putus asa golek ilmu artine nggih ya aja langsung ngomong iki sing kaya syekh iki wis ilang wis masa lalu ya wis ndak bisa itu digapai sekarang. Oke ya, selama sampean isih sesuai jalan track ya sesuai jalan yang didhawuhke para ulama bagi orang ya yang belajar ilmu terus tekun temenanan iso dadi koyo ngono kuwi. Nah, kullu man sara ala darbi wasal. Kabeh wong sing mlaku ning dalane yo bakal tekan. Paham nggih? Jadi aja sampai putus asa dalam belajar mencari ilmu. Ya, kabeh sing mlaku nggih meskipun mlakune tertatih-tatih meskipun mlakune indik tapi aja sampai mandek sampean. Apa meneh kok mengo terus bariku metu saka ya jalan ngaji ngono aja sampai. Ya. Jadi meskipun dalane iku mlakune karena masih bisanya adalah jalan napa jenenge sing terseok-seok ya tertatih-tatih iku wis tetep mlaku. Ya syukur-syukur engko iso pulih ya iso dibuka difutuh dening Gusti Allah iso mlakune iso cepet. Nah, iku semakin cepet dadi wong sing alim, nggih wong sing ahli ilmu. Engko ana sing fane fikih misalkan, ana fan qiraah misalkan. Ya, apal Quran misalkan nggih. Ana sing fan usul fikih misalkan.
Nah, jadi kaya ngono kuwi kudu tetap semangat dalam napa belajar. Jadi aja putus asa. Aja ngomong ya iku kan beliau-beliau, tidak mungkin kita berhasil kayak beliau-beliau. Ora, ya kabeh sing diusahani sampean ngusaha ya engko ditakdirno Gusti Allah insyaallah dadi. Nggih, paham nggih? Ya wala taqul qad ghadat arbabuhu wa fanat in id man yarid nahla ilmin bil munasadara. Jadi ya orang barang siapa gelem golek banyu ning artinya golek banyu iku ya golek ilmu ya. Ya, barang siapa gelem golek banyu ning sumber ilmu, gelem ngaji, nggih, maka dia akan unggul, dia akan terdepan dan membawa bilmuna harapan-harapan napa sing dikarepno nduk mbiyen iku iso hasil cita-citane sing dikarepno nek sampean duwe ilmu iku gampang napa menghasilkan cita-cita ya tapi nek bodoh cita-cita hanya sebatas cita-cita ndi wong kok ora gelem belajar cita-citane dadi apa pengen dadi wong sukses pengen dadi duwe akeh pengen dadi wong ngene tapi ora gelem belajar ya wes cita-cita hanya sebatas cita-cita karena ya kunci menuju kesuksesan, kunci menuju sampean mewujudkan cita-citamu itu dengan cara belajar sampean. Sampean gak belajar gak bakal iso temenan. Sampean cita-citane kok ngene ya. Iku ora bakal iso nek ora dipelajari ya. Jadi kata ngoten la taqul qad ghadat arbabuhu wa fanat idz bal nyarid lah ilmi fil munasadara ya fashammiril azma syamir ini iki delok-delok amu iki apa sing iki ya nyinjing ngwingkis ngerti ngwingkis nggih iku syamir iku artine apa ngwingkis ora ngwingkis pakaian tapi ngwingkis napa al azm iku tekad artine ngeten wong nggih biasane nggo pakaian rada dawa ngene kira wong wingkis niku artine iku lagi nak sampean pengen resik-resik ya pakaian rada iku mbok wingkis ta mboten wingkis iku artine lagi semangat-semangate ya artine lagian seneng napa jenenge lagi ya semangat untuk ikulah lagi kok ngono azam utawa tekadnya lagi tekad bulat ya jadi fasyammiril azma ya bulatkan tekadmu ya sing semangat temenanan fi nailil ulumi wamil fi nailil ulumi dalam mendapatkan ilmu ya di ilmu iku perkara sing luar biasa nggih ilmu iku perkara sing luar biasa isone mbok hasilno iku nek dengan usaha yang juga luar biasa ya wingi tak jelasno bilih ilmu iku nek awakmu ya mengerahkan seluruh kemampuanmu mengerahkan seluruh waktumu untuk mencari ilmu ngasih cuman sebagian kecil dari dia ilmu ya awakmu sithik tok ya iku nek awakmu ngerahno kabeh tapi nek awakmu ya rasa-rasa ngerahno hanya waktu yang sebentar sekali ilmu gak ngeki apa-apa kalaupun ngeki suwe banget nggih nah niku fasyammiril azma fi nailil ilm kudu semangat sing temenanan dalam mencari napa ilmu ya sing temenanan ya apalane ya sing jemenane ya ngajine ya sorogane terus ya persiapane murojaahe nggih di murojaah ya napa sing pernah dipelajari sampean kudu murojaah temenan ya nek bengi iku nggih daripada sampean dolanan sekaruan mulai jam 8:30 misalkan ning kene iki nggih ana wajib belajar di murojaah napa sing mbok dapat dari madrasah dari sekolah iku di murojaah perlu di murojaah ilmu niku nggih nek fa'atim lil ilmi mudzakaratan fahayatul ilmi mudzakaratuh ngerti kan ngono dadi mudzakarah arti mudzakarah diulang dipoco-woco meneh nggih pelajarane diwaca-waca meneh
dieling-eling meneh pelajaran-pelajaran sing wis dipelajari. Ya fahayatul ilmi muzakaratuh, karena hidupnya ilmu iku dengan cara muzakarah, dengan cara ya diulang-ulang malih niku. Nggih. Paham nggih? Jadi dipelajari malih, dibaca malih. Dadi ora kaya ngene iki bar ngaji ngene iki bar langsung gak diwaca meneh ya gak nggih. Ya kudu diwaca meneh, kudu diwaca-waca meneh. Bahkan dulu para ulama niku nggih di antara tips saking guru-guru kawula nggih saking guru-gurune niku nak pengen ngaji sing temenanan, pengen ngaji sing napa jenenge kandel temenan niku carane sadurunge ya masuk ning kelas, sadurunge dipelajari wis diwaca sik apa yang akan dipelajari nanti di kelas, dibaca 3 kali. Nggih, terus baru engko dipelajari, diulangno ambek gurune ning kelas. Nggih. Terus badhe niku setelah iku diwaca meneh 3 kali meneh. Diwaca meneh berapa? 3 kali lagi. Iku wis mateng temenan. Nggih, mateng temenan. Kula gadah guru namanya Syekh Mar'i Hasan Ar-Rasyid. Nggih, beliau luar biasa dalam tekun dalam belajar. Di cara belajarnya kayak ngono beliau. Dadi sadurunge ya diwaca ning kelas ambek gurune, sadurunge diterangno gurune wis maca ping 3, terus diterangno gurune, terus badhe iku maca ping 3 meneh. Ya selain itu juga kadang beliau diminta kanca-kancane untuk menjelaskan ya apa yang ada di kelas tadi yang gak paham kanca-kancane. Nah, iku padha jelasno padha muzakarah meneh iku. Nah, sehingga ketika ujian nggih ora kaya kula sampean ujian kan gedadapan. Nah, ya apa ujian ya diwaca iku urung bar iki. Nggih. Urung bar bacaane. Nah, iku saya mending daripada saiki iku ujian gak ujian wis gak peduli. Aja sampe kaya ngono kuwi. Nggih. Dadi ya isih mending ana kepedulian. Artinya kepedulian apa ame ujian iki ayo diwaca meneh, dieling-eling diapal-apalno. Lah akeh zaman sakniki wong sing nggih sekolahe utawa madrasahe utawa apa ora peduli artine napa wis mbuh wis. Jadi engko sore, engko awan misal engko siang ujian bengi sadurunge ora belajar blas. Ya. Iki artine gak ana kepedulian. Aja sampe kaya ngono kuwi. Nggih, tak elingno nggih. Aja sampe kaya ngono kuwi. Kudu ana kepedulian. Artine napa? Pas wae ujian yo kudu sinau. Paham? Sadurunge ujian kudu sinau. Lah sing gak ujian kaya ngono sing ora sinau pas ujian. Ngono iki biasane ngandalno kepeane kancane. Ayo tironi. Ya, didoi. Kaya ngene ora bakal hasil. Wong sing kaya ngene ora bakal hasil. Oke, ora bakal hasil. Ya, aja sampe kaya ngono kuwi. Lah Syekh Mar'i niku nggih balik nang Syekh Mar'i. Guru kula Syekh Mar'i niku dulu setiap kali ameh ujian niku liyane udah gedadapan. Bukune nak ngajine wong ndok biyen kan nggih gede-gede kitabe. Wah, iki urung bar kitabe urung tak murojaah kawit awal sampai akhir. Isono sebagian sing gak iku gedadapan kabeh. Ape masuk kelas isih maca. Syekh Mar'i masuk kelas ya nyuwante wong. Ya nyuwante. Dadi ora nyekel kitab wis anggere mangkat iku nggih, mangkat iku siap dalam keadaan siap. Ora gedadapan gak iku. Soale apa? Soale wis tiap hari di murojaah. Sudah setiap hari di murojaah. Paham nggih? Jadi kudu ana murojaah. Ngerti murojaah ya? Murojaah muzakarah mau lho. Apa diulang-ulangi meneh. Ya, apa sing dipelajari iku diulang-ulangi meneh. Paham nggih? Paham mboten? Jadi nek sampean nggih, dadi santri niku beda mbek wong awam biasa nggih. Santri niku nggih ngaji niku nggih dalam rangka ben cerdas dan ke depan harapannya iso mencerdaskan umat. Artinya napa? Nggih, belajarnya kudu ekstra lebih daripada kok wong biasane. Artine ya aja sampe nek pas wayah bar ngaji ngene iki ora dimurojaah meneh. Mencukupkan apa sing ning bariku ilang, saya yakin ilang. Sampeyan kok nyukupno sing ning kene tok, terus bariku gak mbok waca meneh, gak mbok pelajari meneh, ilang. Kuate daya tampungnya kita iki piro tah? Ilang wis. Ya kudu di murojaah meneh, di muzakarah meneh. Paham mboten? Lah, dadi ngajine santri ku ngaji koyo ngono ku. Nek ana keterangan dicatet.
ya. Terus badane ku engko diwaca-waca meneh, dimurajaah meneh. Nah wong awam ibu-ibu, bapak-bapak wis sepuh misalkan kaya ngono kuwi, iku ngajine ngaji kuping tok. Ngaji kuping tok iku artine ya wis bariku wis ora dimurajaah ya wis. Emang ya kanggo wong awam kaya ngono kuwi. Ya, tapi aku santri ya nek ana keterangan ya dicatet. Terus badane ku engko dimurajaah malih, dibaca-baca lagi. Paham? Paham mboten? Ya, fasyamiril azma fi nailil ulumi wa mil anidani. Ya, jadi mengo sangka perkara-perkara sing remeh. Niki diantara napa rahasia diantara kunci sukses santri iku napa perkara-perkara remeh iku aja mbok lakoni. Ya, sing maksiat-maksiat ditinggalno. Nggih, perkara-perkara sing remeh iku sing gak ana manfaate iki aja dilakoni, tinggalno. Ya, wasafiz zihna wal fikara. Ya, bersihkan otake sampean, bersihkan pemikirane sampean. Ya, kudu sing bersih. Nggih, kudu napa sing bersih. Ya, artine napa? Pikirane niki ya aja sampe pikiran sing kotor. Nggih. Pikiran sing misal suudzon ning wong, nggih pikiran-pikiran sing macem-macem aja. Ya, kudu sing resik, pikirane sing resik. Soale apa ngilmu iki abot. Ya, meskipun abot ya iso ditahan, iso dipikul iso. Tapi nggih ya nahane atau mikule iku mau kudu dengan otak yang nggih fresh, otak sing bersih, otak sing napa singene ya bersih sangka pikiran-pikiran sing gak jelas. Paham nggih? Dadi nek pikiran-pikiran gak jelas koyo ngono kuwi iku ganggu proses belajar. Jangankan pikiran-pikiran sing gak jelas, umpamane pikiran-pikiran sing haram nggih. Ya kadang santri mikirno napa jenenge apa sing ning omah iku wae gak oleh. Santri kan mondok, nggih mondok ya fokus ning pondok, gak usah mikirno napa sing ning omah. Lha biyen niku wonten cerita, nggih niki nunjukno bahwa betapa santri itu harus fokus, ndak boleh napa jenenge sampai pikiran ya mikir omah bareng aja. Fokus ngaji ae. Ngaji fokus nggih. Ndok mbiyen niku wonten ya iki nanti ada beberapa ibrah nggih pelajaran yang bisa kita ambil. Jadi ndok mbiyen critane niku wonten tiyang mondok sudah beberapa tahun. Mondoke ning adoh. Ya urung balik-balik, gak mulih-mulih. Lah orang tuanya niku sering kali ngirim surat. Bareng sampai ke pondok ya diseleksi kiyaine sik. Jadi dicekel sama kiyaine wis disinggahno sampai beberapa hari, sampai beberapa surat nggih. Banyak surat. Terus badan niku tiang niki ternyata nggih santri niki ya ternyata tiange niki ora diputus asa. Aku belajar ning kene ya ana yaene kok gak mundak-mundak pikiranku. Nggih. Mahamine kok angel, rada dedel. Ngapalno ya angel, napa-napa angel. Akhirnya pamit ning Mbak Yai, pengen boyong. Assalamualaikum Mbak Yai. Nggih napa pripun? Ngapunten kula niki pun ora diputus asa, kula pengen boyong. Terus mboten lha kok boyong? Kula nggih memahami pelajaran niku kangelan, ngapalno kangelan kayak gini-gini. Terus badan niku jare Pak Yai ini nggih. Sik enteni kene. Bareng kon ngenteni Pak Yai mlebu ning kamar, mundhut surat-surat niku wau. Nggih, dikekno ning bocah niku. Entuk surat kaya ngene iki, kok wong tuamu wacanen, diwaca. Terus bariku suratne diwaca meneh. Wis waca surate sampun. Isine napa? Isine ngeten. Sing iki isine ngeten. Sing iki isine ngeten. Lho iso hafal ngono kok awakmu kok. Loh, nggih biasane kula nak pelajaran kok angel nggih. Nah, iku. Aku ngerti napa kok awakmu iso hafal cepet iki mau. Napa Pak Yai? Karena awakmu membaca surat iku mau dengan penuh cinta, dengan penuh ya napa jenenge pengagungan terhadap orang tua sing ngirim surat niki. Ya, seandainya kamu maca pelajaran-pelajaran niku mau dengan penuh cinta, dengan penuh seneng ambek pelajarane, seneng ambek gurune, seneng ambek sing nyampekno,
ya awakmu bakal cepet koyo ngono kuwi. Oh, nggih. Nggih mun kula mboten iso semboyong nek ngoten. Nah, akhirnya iso nutuk meneh akhirnya ya temenan kebuka dening Allah, difoto dening Allah. Nggih setiap kali maca kitab napa sih niku dilandasi dengan kecintaan terhadap fun pelajaran niku wau. Ya akhirnya nggih yang kefoto kebuka akhirnya jadi ulama. Ya, nah di sini ada ya beberapa pelajaran yang bisa diambil. Pelajaran utamanya adalah napa? Nggih, pelajaran utamanya adalah niku wau, nek sampean maca kitab, sampean maca nggih ning pelajaran ya, pas wayah ngaji kudune mbok landasi dengan apa seneng kalihan pelajaran tersebut. Iku ben napa ben ngajine cepet mbok tresep cepet mbok ikuno. Tapi nek sampean kok sejak awal iki gedeng misalkan, iku ya ora paham-paham. Contoh misal ya ana wong gak iso hitung-hitungan. Ndelok matematika, wah angka-angka tok gak paham aku wis gak seneng ambek matematika. Iya selawase urip ora paham. Nggih, paham nggih. Jadi kudu dilandasi dengan apa? Cinta terhadap napa jenenge mata pelajarane cinta terhadap guru sing nyampekno, cinta terhadap pengarange nggih. Nah, pertama iku pelajaran. Yang kedua, apa yang dilakukan Pak Kiai tadi iku mau iku dalam rangka napa bocah niki ben fokus ora ya. Jadi sing dilakukan Pak Kiai iku kan nahan surate nggih. Nah, iku napa supaya bocah niki fokus mboten kelingan omah. Jadi nek belajar mondok kok kelingan omah, ya ora sida ngaji. Ya akhirnya onone tangisan tok. Ngeling wong tuwa pengen ngemik. Ya. Nggih. Akhirnya gak sida ngaji malah kelingan wong tua terus. Iku aja sampe kaya ngono kuwi. Dadi supaya kene ning kene kok napa saya mulai kelingan wong tua ora apa-apa. Napa saya ning pondok nggih teng pondok nggih gak usah ngurusi perkara sing ning omah. Ya, sampean carane ngeling wong tua dengan cara ndongakno. Nah, ndongakno tetep ndongakno nggih. Ndongakno wong tua tetep ndongakno wong tua. Tapi kayak urusan-urusan secara detail kok piye ning omah gak usah dipikir. Nggih, waya mondok niki mikire nggih ngaji. Paham nggih? Nah, aku kados ngoten sing dilakukan Pak Yai tadi ku supaya napa? Supaya tidak memecah belah ya konsentrasi santri tadi. Ya. Paham? Ya, dadi wasofi az-zihna wal fikara. Dadi resekno pikiran, nggih resekno ya otaknya, resekno pikiran dari perkara-perkara sing kotor, perkara-perkara sing ganggu